Nek dipikir-pikir, duit 1.000 saiki ra ono ajine blas. Blonjo sak endil ngene iki mung garik sisa 5.000. Moko ya ra nggo motor sisan. Lah piye iki? Mosok arep mlaku. Piye lur, lur? Lah kae kaya pangkalan ojek nang ngarepe. Jal tak parani sik. Woi mas, ojek mas. Piye ki, iso ngojek ra? Kesel sih aku, gue mlaku dengkule kaya cepot ngebeh. Piro iki nek tekan ngarepan kono? 10.000 wae mas. Beh, larange. 5.000 lah, engko tak ngerti dalane. Ora iso mas, 5.000 ora apa saiki butuhku Pak Asin ora ora. Halo teman-teman, sebelum videonya dilanjut jangan lupa klik subscribe dan klik tombol loncengnya ya, supaya kalau saya upload video baru kalian dapat notifikasinya. Tak ngerti dalane jaluke 10.000 yo boleh.